Pamin khawasiha setengah saya khasiati ayat kursi maneh. Ma dzakara utai keterangan kang rangno ing ma sopal alamah wong kang banget pintere Abul Yusr Al-Qotton Khalifatus Khalifah Syekh Karimuddin Al-Khalwati Anil Kutbir Damso sangka wali kutub Ad-Damrodas rahimahullah annaman sak temene wong kara akang maca manha ing ayat kursi iki sing diwaca pondok terus-terusan iki fi awwali yaumin dalam kawitane dina minal Muharram sangka ulan Muharram sapane wong sing gelem maca ayat kursi pas malam siji ulan Suro cara undang-undang bulan niku nek maghrib berarti wis termasuk tanggal siji nek umum jam 12 bengi iki melok bulan gak melok matahari. Jadi upane Jumat kedeng maghrib wis malam Jumat. Nek kapan ulan matahari engko jam 12 bengi. Niki mari maghrib. Wong nek malam siji ulan Muharram gelem maca ayat kursi ping pira ping jumlahe dina setahun. Salah samiatin wasitina marrah ping 300 ambalan. Ben ayat kursi ditambahi bibas malah kelan bismillahirrahmanirrahim fi awwali marrah dalam kawitan yang ambalan. Iki dalile titeni iki. Sampun maca ben taun niku. Wong sing gelem maca ayat kursi nalikane malam siji ulan Muharram. Jumlah ping 300 saben-saben sepisan bismillahirrahmanirrahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ono bismillah. Sausé rampung wa ba'dal faraghi sausé rampung min tilawatil adat sanga maca itungan al-mazkur kang den terangno wis mari maca ayat kursi ping 300 Yakulu ndonga utawa ngucap man mau sampean ndonga iki Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil khali ila ahsanil ahwal bihaulika wa quwwatika ya kabir ya muta'al ya aziz ya mifdul. Diwaca Allahumma wa Allah ya muhawilal ahwal zat kang molak malik piro-piro situasi ngerubah keadaannya kena asale ketiga dadi rendeng asale bejo dadi apes asale apes dadi bejo sing molak malik iku sapa ya Gusti Allah. Hawil mugi sampan rubah jenengan hali ing tingkah kula Gusti, tingkah kula keadaan kula sampan rubah ila ahsanil ahwal maring bagus-bagus sing pira-pira tingkah bihaulika wa quwwatika ya kabiru zat kang gedhe ya muta'al mahalur ya aziz ya mifdul ya zat yang paring wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Apa hasilnya? Wong sing nalikane malam siji ulan Suro gelem maca ayat kursi ping 300 ben kawitan dibuka bismillahirrahmanirrahim nek wis tutup didongani Allahumma ya muhawwilal ahwal saturuhe fa innahu sak temene man yakunu kono man mahfuzun bakal den jaga makmuan antur aman wayuqa lan den jaga sapa man ma ing barang yukhafu kang den kuwatir napa mae kena ya khafu kang wedi man ya kena wayukrah kena den sengiti apa ma atau wayakrah sengit apa man diulak-walik kena. Wah 1 tahun sampean bakal dijogo gak bakal kena opo-opo sing nyusahno bingung maca ya malam ya sing gak maca tengok-tengok wae utawa nek maca ganti mazhab gak apa-apa mazhab Maliki kan oleh wong khet maca NU bebas mazhab Syafi'i Maliki kena berubah-berubah enggak ana jalan buntu tidak ada sing lanang sing maca bejo gak kira mati tahun iki sampean nek mati ya gak maca ya
tapi ben malam siji diwaca bareng-bareng kena ijen-ijen ya kena ayat kursi ping 360 malam siji ulan suro. Iki dijogo Gusti Allah setahun gak bakal ono macam-macam kecelakaan, kesusahan, kerepotan, kebangkrutan termasuk. Terus wajur ribat dan uji coba apa ayat kursi wasohata sohe apa ayat kursi wes ikut diuji coba kenyataan temenan tinggal sampean meraktekno. Wa min khawasiyah setengah saya khasiate basmalah maneka makola kaya barang kang ngendika sobadum setengah ulama di antara khasiate kandungane bismillahirrahmanirrahim maneh kaya apa sing diterangno para ulama-ulama kabeh. Anaman sak temene wong kata bakang nulis manha ing basmalah fi warokotin ing dalam kertas. Sayang ya sak seretan. Padahal mandine setengah mati. Selip wong sing nulis bismillahirrahmanirrahim fi warokotin nok kertas nulis min awal yaumin sanga kawitane dina minal muharram sanga ulan muharram ulan suro tanggal 1 ulan suro sama nulis bismillahirrahmanirrahim ping pira gak akeh mi'atan wasalas asyarah ping 113 sama nulis bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ping 113 nulisnya pas tanggal 1 ulan suro digawe jimat. Waduh gak ono tandingannya ala-ale merah delimo ya. Sausé iku dilempit dikejimat wahamalalan gowo manha ing basmalah lam yanal ora bakal ngeneki hu ing man makruh napa barang kang den sengiti mudata umuring dalam sak mangsane umure man sampean bakal selamat sampai mati, gak bakal kecelakaan khusus supir gak bakal tenggelam gak bakal apa. Dadi tanggal 1 ulan suro aja lali sama nulis nok kertas kosong putih sama tulis nganggo sak karepe lah yang penting pene apik bismillahirrahmanirrahim ditulis pedot-pedot ping 113 mari dikejimat selamat sampai tua sama